Ah, cilik oke yo muni sih. Makan-makan. Uang cilik kok. Bukan. Musuh gede, tirak, dinosaurus. Yo ora ngerti secara kewan. Saiki nek ngrembug perkara kewan iki ndoko iki. Nah saiki nek pancen kowe kok utepe medhis wis cah pinter, tak takoni. Kewan gede sing suarane cilik iki apa? Ngono. Koyo. Macan. Ah, uju. Leru. Apa? Coba ngene kok cah pinter. Kingkong. Kowe ngerti? Pengen tuh. Jawaban paling gampang ora iso jawab. Gajah cilik, kuwi suarane cilik. Piye? Saya gendang saya pertanyaan. Apa? Kewan cilik sing suarane gede apa? Kewan cilik sing suarane gede. Yo. Ya ora ono. Ono Ha apa coba? uang kakak temu. Hale apa? Nek temu pas ning kene kae, dikukur-kukur ngene iki. Wah! Gatal! Ngono kuwi. Saiki ular kae suarane kepiye? Ha, jajal. Udah yo. Karena itu. Ya ono, ora piye dipikir sih ular iki kepiye suarane? Piye kuwi? Ular iki ya suarane pucuk pucuk pucuk. Nah, kowe ora ngerti. Ya, Aku iso pucuk-pucuk ngono piye? ular kae ning iklan teh gendul kelak pucuk pucuk. Ya, goblok ora ngerti. Namanya aturan nek kok ngono jenenge. Saya gendang. Ora. Koyo kemintar-kemintir. Kang, sekolah sih. Suarane semut piye? Ayo ora ana suarane. Semut kewane sakmono kok goleki suarane ayo ora ono. Yo nyo. Aku kepiye coba? Ngene. Tenan. Saiki suarane semut piye? Lah semut kewan cilik ya ora ana suarane. Yo no. Aku kepiye coba? Semut ta? Aku semut modal ngendi nek kaya ngono ki? Gila, ngopo Gun? Preman ranggo seragam. Akhirnya iki intel. Intel apa? Dewi Hansip kok. Baru ngerti, akhirnya intel Hansip kok piye? Gila, istilah anyar iki. Aku iki ngopo? Tugas kok malah karo dodolan kok ngene iki. Samben. Tugas negara harus dodol ramutu. Sana nanti Gun. Ada terus padha wae. Nah, ning ngene iki kok salah. Panggilnya nek sampe ngene iki. Apaan gitu kan? Bapak lah tugas negara toh. Masa tugas negara? Kepiye to iki? Bapak lah ya tugas negara pembentukan koperasi merah putih kuwi toh. Apa neh ngono iki? Lah. Mosok kowe ora mudeng toh? Kamu mudeng to? Aku kok ayo ora mudeng. Halo? Apa to yo aku teko nggih nak. Ya ora ngono. Kowe iki kudune nek karo wong pernah tuwa kuwi kudu ngomong perasaan. Kowe iki perasaane blas, ora ono perasaane kok. Perasaane satu saksi. Iki lho, iki kalau wong tuwa ngomong ora digatheki.
Nek ana wong ngomong ora gandeng. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Ya dolan ora oleh kok. Oleh, dolan iki oleh wae. Ini iki ya tetep nganggo upeti kok piye ka. Ngerti kesenengan piye. Iki Pak. Kami loro ini. Oh, Loro ini. lara untune. Lara untu apa jadi kono? Apa jadi untune ngono misale suntik loro makan suntik makane kok ana. Sing Ning nek percaya mandi, nek ora percaya kowe ora mandi ya mesti percaya. Ose, iki nganggo donga. Iki laire wong wis kok hubungan sik. Ana untu, ana kulit, ana iki sik metu. Ora ana nek wong lair untune sik. kira-kira gawa gandeng ngono iso ora? Ya ora iki ngalon. Iki donga. Kayak gini. Mbok untu loro yo ora semangat untu. Boleh mama angel. Kae aku ana kae untu ondo. Oh, aku ya ono ini orang tua malahan. Wah, kok menular aku sih? Ono ini. Iki menular, ganti kowe kudu mesti aku. Menular. Saya Pak. Sabtunya ora ngomong sih. Heeh. Nek kabeh mau iku kudu percaya. Heeh. Nek ora percaya ora bakal mandi. Heeh. Ngono. Percaya lagi. Percaya. Manut omong-omongan aku ora. Manut. Ngono pula kowe. Ono banyu kok ngentong ora ngentong tenan. Ngono aku ora gentong, Apa langsung tek cur. kran. Heeh. Apa juga banyu sih. Ya apa? Syarat percaya ora? Beh. Wong kowe ora dukun kok. Percaya apa ora? Aku percaya mandi. Sikap sih. Ya. Abdi. Lagi enggak apa? Budi arep tetobo. Lu. Oh, pancen tru dulu tenan kok. Mau dipikat. Wah. Wis, ngeprek meneh kayak iki rokoke kosong. Wadah tok. Woi, Halo Mas Gun, pesen bakwan kawinnya 5 ya? wis dateng mboten? Pedes. Kecap saus sambel, santen. Oke, siap. Oke. Yo ngopo nang kene iki? Jago jalan. Ngaleh. Iki biasane wong yo nang kene. Brebeg iki kuping nang kene iki. Lu. Ayo. Anu. Soe dodol nang kene. Iki kuping, aku kok turu. Iki ngegati jalan aku wong patet-patet. Biasane nang kene to. Brebeg kuping kok ana nglewat dadi ra iso mlaku. Boyo sing sabar. Piye ra suwi? Dipesene ra diterke-terke. Pripun, Dek? Pas doe nek ngono. Jalan iki iso jalan iki lho.
Opo? Oh, alah kok. Sabar ya, Beb. Apa nyanti kayak paling ora pakai lagu. Biasane yo nyanti. Oh, apa? Oh, apa wis awet kene wae tak dironi. Iya. Tak bayar. Oh ya, Beb. Kenapa ya? Ya. Ye, dagangan ra payu, randono bocah. Monitor cara. Kamu yang cukup mencurigakan arahnya. Oke, siap, luncur. Cacing iki kok tak budeki. Kancane iki arep seneng malah setiko. Iki ono job masuk iki. Tanggal 20 Agustus. Tanggal 20 Agustus kasuwun ngasta wayangan. Prank cacing iki masalah ganti rezeki. Apa to iki? Ngeten, Ju. Le. Kak. Apa? Ini Pak, mau ki ono wong mencurigakan. Wong mencurigakan piye? Nggo jaket ireng, bukut. Nah, tutupan masker, komplit Pak. Mencurigakan tidak laku nih Pak. Aku apa-apa kok ragu-ragu lho. Oh, minggu jaket ireng kok lakuran. Loh, mencurigakan Pak. Jare kene bisa paling aman. Nah, kuwi mlaku di Turun baju sepi-sepi kok. sepi-sepi, turun yang sepi-sepi. Jangan mencurigakan Pak. Apa nek ngene iki jane aman ngene iki. Kene iki aman. Monggo sing marai ora aman iki nek wektu iki lho. Iku gegek cacing. Loh. Bro, mangan baik, ngomong-ngomong, mangan lagi. Kira-kira kowe ngerti ora? Ciri-cirine dedek piateke. Ngono iku. Dedeke kaya sapa? Lho, lah, jelasnya sing mau. Ngomong iku, Pak. Mbok saiki ngene wae. Aja kegagah. Aja kesusu. Nek kesusu iki ora apik. Terus statusnya ngoten niku pripun, Pak? Ya kudune digoleki sing anu, aja gusak-gusuk. Ono Satgas ono Limas. Bagian keamanan iki karo nom-noman iki digerake bareng-bareng golek. Nggih. Ngono lho. Kok gekek malah sapa to sapa mah gawe repot desa kene lho. Berarti niki kula kalih niki jawab nggih Ah. tak atusin. Goleki syukur bagi kowe ngajak nek kene kula jalur kok ora mampu ngajak sapa-sapa. Nggih, siap. Dadi ku iso kawang genahe. Ngopo to mangan yo ora apa-apa kok. Oleh mangan mesake nang dalan ora ono panganan kaya kowe. Ah, kowe doyan ora? Nggih, lagi niki, Nah. Pak. Nggih. Ini ketah golek niki. Ayo kudu goleki barang wong mencurigakan iki kan ditak nomor rembug iki lho. Yen nomor rembug cok. Ya ono cok. Ya ono nomor rembug cok. Kowe goleki iki tak terusne nih hubungan karo ngecok iki. Ya. Nggih. Terus ngoten, Pak. Ya. Nggih. Ya. Tublese yo nggih. Panganane Sama, Pak. Ya, ya. Sip.
Model kok berkata iki, Mas. Anis. Zaman saiki iki paling angel. Angel. Paling ono sabar. Apa ini? Apa ini kali ini? Woi. Ngopo? Kuwi ngopo? Kok dukut ngono kuwi? Isin aku. Isin ngopo? Isin terus apa? Orang tune aku. Apa ditambal ngono ki? Orang tune kok. Bejo sing loro pinggir. Terus Nang ngarep. tak berakot kuwi. Iki Kok aku krek ya. Ora ya. Wong kuwi iki wong aneh kok wong nek loro ya sambat kancane nek sehat ya lunga. tak priyawe piye? Ora nek rokoke ora kuwi tok. Nggo cintok. Cocok nyium e. Tapi sebabnya apa toh? Biyul, Ya mangan apa toh? mangan gedang. Gedang kok gegriyo iki kepiye? Wong gedange ya ono isine kok. Lho aneh. Cangrangan. Iku ngerti gedang ono isine ora to, Pak? Apa? Ya gedang ono isine ka lho. Ireng-irenge ka lho. Oh. Ayo ora gedang-gedangan. Tunggu sih aku ya, aku tak tunggu dulu ya. Ya kan nomor Bu. Ku ngedewe mangane tuh njero nyirit dhewe. Ora mangan gedang kok iso gegriyo. Ini sindalen bapakmu. Ya. Cacing. Unik yo. Ayo. Wis Ger, ayo terus iki. Yo rampung-rampung. Pak Jum. Kertas cacing mboten Pak Jum. Ngopo? Lo emosi kali cacing Pak Jum. Sabar. Ngopo meneh to? Kulo nganu cewek dikurung kali cacing niku Pak Jum, ora emosi Pak Jum. Oh, aku kowe gek paham. Gek paham karo wateke cacing. Nggih Pak Jum. Oh. Yo kuwi. Wateke cacing ya kok ngono kuwi. Panjen cacing iki apa-apane wis kae iki wis. Kae iki raja prank. Mula dari cacing itu wajib dibumi hanguskan. Cacing itu harus dimusnahkan dari muka bumi, dimusnahkan. Tapi ini tukang prank Anda nih. Ane iki pundi niku Pak Jum, cacing niku Pak Jum. Malah takon aku ning omah kok. Aku iki yo senep. Nek aku ngerti cacing tak goleki dhewe wong cacing yo ngeprank aku. Oh, cacing iki kok ngono kuwi aku ra genah ngene cacing iki. Nek kowe goleki cacing gampang. Pundi Pak Jum? Angger kowe genah lungane ae, gampang sapa kan ngene. Oh. Gampang gedhe. Oh, nggih. Kuwi lungane karo kuwi. Ring wengi awan bengi sore esuk kuwi karo kuwi. Karo sing kae sing ngene iki lho aku lho. Ayo bapak gedhe kae. Dipun Pak Jum. Kuwi ane riyen niku cacing niku Pak Jum. Emosi tenan Pak Jum. Ya dimusnahkan ning alon-alon ora gusak-gusu. Nggih, Pak Jum. Udah penuh hukum. Nggih, siap Pak. Ora gusak-gusu. Betul. Nggih, sing mawon Pak Jum. Ya. Nggih, kula sing sak bungkus. Matur suwun nggih Pak Jum, kula tak parang riyen nggih. Oh, bocah. Aduh. Pokoknya penyakit. Kalau rokok gek tuku sak bundel iki kalau siji kok kabeh. Iki wis tine cacing wis ora ono sing bener. Ora ono sing bener blas. Wong aku dhewe iki yo arep keprek cacing sih. Wingi iki jane ra yo digawe kotak iki bener karo pas. Di prank jare muni Janima. Diwas direwangi padu karo makne barang. Dadeli gawe kotak kleru iki gara-gara cacing. Cacing kepeteng aku.
Macam. Cita. Cikok. Budut po, Tri. Gile wedang. Ayo lah yo kakang niki lah yo silirke sisan to. Iki Kang. Oh jenenge wong adi karo kakang lek kudu sing gemati. Yo. Sik ya. Manut. Pahit. Pabrik gula urung dibangun. Kepiye kok pahit? Cut Kang. Ah, karang wis tuwa ki tak watu aku ki leren udut wis ana nek rong sasi kok. Ngopo? Ayo biasa to wong tuwa yo cekrah-cekrah to nek udut wae. Wong kowe ngono isih enom. Anggo udut ngasih langgene ndobli barangnya yo ora ngasih watuk marah koyo aku iki ora aku arep leren udut. Aku jane pengen lair Kang. Ini pengen tok ra iso Kang. Ayo to terus kele udut iki. Iki kok saya ini kok bapak kok burung bali. Cok arep bali kapan tuh bapak iki yo? Malahane to nek bapak ora bali. Wah gendeng bapak ora bali kok malahane. Nek bapak rame omah penak to kowe ora dikon-kon, ra kon nyeluk-nyeluk sapa-sapa. Wah iya dingane mosok yo arep ra bali barang. Kowe bojone kowe bapak ya. Paling kok yo. Oh paling. Apa? Ade ndelo anyar? Oh. Wah. Aning iya nek gemati nek ora yo padha wae. Antem cah telu no. Adewe jaman. Aku Bagong. Bagong. Iya. Wani to Kang? Wani. Iki tempene sapa yang goreng Kang? Ayo Mbak Yumu wedok yo enak iki, enak. Jajal. Sing sak kace. Kok nikmat banget. Nah. Surgane donya. Ayo apike nek wong kuwi iki jenenge Adi. Yo karo mesti kakang Meno mau kesel ngambali ngarepan kae kok. Wah terus alas nang watu ngono. Kok ngono terus alas nang watu. Linting-linting dhewe kok watu dhewe iki piye? Karo mesti aku kesel sih. Engko gentenan Kang. Ayo anggere tanggang gawe niki rampungi dhisik lah yo. Nek karo kakangne lah yo mbok kakangne masuk angin ki geriki, kakangne pegel-pegel yo mesti ngene iki yo matuk banget. Omong kowe lak warak. Rampungi. Nah. Kepenak tenan nek ngene iki. Yo. Sapa kae? Mlebu. Koyo Bagong. Lah ora salah. Oh alah, pantes ra dibukake do pijetan to. Ngono aku ya gelem no. Iki ya. Tapi Karo saka ngendi, Ji? saka kono. Gong. Ah, kene. Hus. Apa? Bludas-bludus. Kowe iki paling cilik dhewe. Kene. Luwen, wis. Kene aku yo kesel. Maju Kang. Nah, kepiye iki majo pen-penan awak. Kok gentenan marep kono. Kang. Kere iki Kang. Mas Mendi. Iki kira-kira Iki. koyo teruske yo mesti yo. Nah, ini iki aku untung nek bapak ora nang omah iki, nek bapak nang omah iki mesti ngarep kene terus kon ngene-ngene iki. Kon opo? Ayo kon mesti nek ngene iki lah yo. Iki ngopo to iki? Sing tenanan nek mesti ora pola wae to. Ngopo, Ji? Gong. Apa to iki? Pola wae. Bosok waton to. Aku emosi kok. Emosine terus apa? Cacing iku ora ketemu ndelok kon ngeriki ndelok tak sengkake. Karo cacing. Ngono kuwi lho, Bos. Iya. Sing ge pelampiasan kayane. Cacing tak golek mau ora ketemu kok. Cacing apa to? Ono perkara apa karo cacing? Cacing nikung. Kancane iki arep seneng melat tikung. Nikung Darah
Golek ket mau ora ketemu awe emosi ro cacing iki. Golek yo tak musoi. Perkarane Nikung kuwi mau. kalau karo disambi engko nek cerita gampang. Karo mangan gorengan sik. Asik aku emosi. Iki ora ngucap-ucap kok ngono wae. Iki dipangan. Loro Kang. Ah, nek maca semene iku genti kulit ayo ana to kulit kacang kulit minjul ayo ana karo dipangan. Taimu iki. Sik. Piye to kok perkarane karo cacing gede. Iki aku lak ketemu cewek. Ayo. Ayo, aku nulungi. Tak sungke obane tekan bengkel. Aku genah-genah ngerti cacing lewat boncengan karo cewek kuwi lho. Jenenge nek ngono kuwi. Oh, si Wika itu. Iya. Ayo lho Kang. Tenan pura wong cacing nek nggo cewek kaya ngono kae kok muni ayu. Nah iki ayo tenan sik tak turun. Nah, terus kowe cemburu. Ya jelas. Aku apamu cah itu iki mau apamu? Ya wis cedak kok. Jane tak dadekke pacare aku malah di. Oke, berarti emosi golek cacing mau perkara nyurungi pite cah itu. Darah, kene wis cinta ya malah. Berarti mending aku. Mending loro kulite nimbang loro kok ini. Apa? Iki aku lek kuwi musuhan karo cacing. Wis, ayo wae kan disambi. Karo engko lak ketemu cacing. Aro disambi. Jiro kan. Oleh aku. Oke. Apa kan? Apa yo? Oh iya. Pakai racun lagi. Tapi apa kan? Ngopo sih? Ngopo, Kak? Ngopo sih? Ngopo? Tuwa-tuwa bewit ngono to. Jane kamu tau? Piye iki kok teko mlebu mobil iki? Kowe iki jaluk kowe kok piye? Ora kan. Dadi ngene. Apa? Mau ana wong mencurigakan, nggo ireng-ireng maskeran. Lha mlaku mencurigakan banget lah ngono to apa? Mau kae. Opo? Kuwi jeneng sapa? Susanto. Oh, sik jenenge lak Jarwo Susanto to Kuwi kuwi. jelas ki wong ngono jenenge Susanto. Susanto. Su. San. Terus kepiye ki mau ki? Mau ki ono mencurigakan. Aning Ireng maskeran brukut. tapi wong lurus ngoyak burung. Tapi wong loro mau ngoyak burung. Lah aku semuanya asih megap-megap ning kono mau tuku karo Jarwo. Yo, Ketemu wong. Eh? Ketemu. mau kae. Apa? Sing tak dihalu nggo hate mau. Oh. Kuwi. Aku ngerti ora? Kok hai-hai iki ngerti ora sih mau? Sing mau kae, sing nggo ireng-ireng bukut mencurigakan mau tak dihalu nggo hate. Apa dah? Lho, jane ngerti apa ora kowe? Aku mau wong loro iki jane ndi? Dadi sip ora kok ora mudeng-mudeng. Ya ora dadi siji. Aku mau melu intelegan sikil. Nah, kowe Iki kowe iki. Iki kowe. Lho, kae, duluan ibu iso Oh, kae. kae po. Apa sapa? Kae wong gendeng kan. gendeng loro untu Gendeng kepiye to? ora ngandel dileki wong kemi wong loro untu wong gendeng. Jajal tak tilekake. Ayo, dilek po. Maido to budak budus. Lah, iki wonge iki. Mau kecekel. Wah, iki wonge. Opo kae? Iki opo kae? Oh, iki karone. Apa sih iki? Apa iki? Apa to? Apa iki? Mas, ngapunten. Badhe numpang nggih. Ora nggih, munggah
mawon. Nggih, matur nuwun. Monggo. Bapak, kiri yo. Matur suwun, Mas. Ngopo to kang jane ngopo? Cacing niku ngaku kok. Sik niku piye to? Ya Iya, Cik. Niku gitu. Dalane lurus kok niku. Wingi gue nyaro ceweknya gigi pacar. Wah, sik. Koyo ngene. Aduh. Wis tekan kene sama mbok to. Nah, ngene ya ngene. Mulai Jan. Ora dimbuk kepiye ceritane? Wingi aku wis nulungi cewek, undare mati, tak suruhke tekan bengkel. Aku ngerti-ngerti iki nyaur cewek boncengan iki kayak iki pacare aku. Tenan ora wi. Tenan. Pacare kowe. Iya. Terus semburu aku. Iya jelas. Saiki. Iya. Saiki. Sopo sing ngene? Saiki. Oh, Ayo ngerti ngene iki. Yakin pacare kowe. iya no. Tenan. Kowe ngerti kae sapa? Sopo kok? Ngerti ta? Ngaku kok ngaku pacare. Ngerti ora kok iki kok ngaku ki. Bro, Ngira. sapa jenenge? Ngerti ta? Pacarmu. Ora. Ngerti ta? Aku yo ora ngerti wong kejadiane kapan yo ora ngerti. Wingi kae ngerti ta? Ngerti. Kae sapa ngerti? Ngerti. Ora. Nah, ngerti. Ngerti? Iya, ngerti ya. Sopo ta? Kae nang gone dhewe. Sopo? Nah, Anake sapa sih? iya. Iki bocah kae dari saka Yogyakarta. Kuliah. Bocah kuwi. Aku iki kon ngeterke nang warung. Sopo to iki? Sopo? Ini sapa? Oh, haji kok yo penasaran kowe kenake Indul. Wahyu. Nah, yo aja takon ayu kok ora nek kowe istimewa. kuwi ora meng ayu, mon. Nah, Anake sapa kuwi? anake gedek piye? Kuwi anake gede kok aku pacarmu kepiye to? Wis nang gedhe. Aku ngerti kok. Rada Hari ngawur. wis mesra-mesraan tak suruhke tekan bengkel. Nah, Saya saiki ngerti iki kan aku cemburu. Aku iki sing gawe pikiran kakak kamu, Gong. Ana wis Sokokan gelut wong. Ora ana apa-apa kowe ngomong ke dhisik. Kowe iki Aku paling emosi aku kok. balik. salam paham. Salah paham. ganti jenenge. Ganti kok biar. Oh, Ya lu kasih. Kowe nek demung iki sing tenanan. Remiran kakakmu to nek ngono iki. mengira wong tuwa. Wes Iki mending takone dhewe kok. iku tak gawe aku. Adono ndi kuwi? Aku tinggal. Cek Mas. Ojek. Nek kula terkiting karang kademel saged. Saged. Monggo.